dadi presiden dipaksa mundur parlemen. Dadi lawan politik Orde Baru. Korban ambisi reformasi. Nadan jagat netramu nanging ngerti batitmu, ngerti kuwe ngendi asu. LSM apa partai RT sing penting tumindake. Kelingan welingmu sing prasaja. Agama ngayomi jagat raya. Bersama sama sikat yo. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan. Rakyat sing wis lila dadi kontan. Dicekel kota kene bergombelan di rakyate. Sing anggap ora penting lantas disingkirake. Yo, akeh sing rumangsa kelangan. Mereka rakyat sing wis lila dadi korban dicegal kono kene mergo Belan di rakyate. sing dianggap ra penting lantan disingkirake. Sagita bersih. Persiapan jadutan. Nanging cacat netramu, nanging gede batinmu, ganti kucing, ganti anu. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Kelingan welingmu sing prasaja. Agama ngayomi jagat raya. Ayo Mas Agus. Persiapan yo. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan. Dekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicekel kono kene mergo mbelani rakyate. Sing dianggap ora penting lantas disingkirake. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan.